bersama Gusar Utabi Nanang Haryadi, Malang, 8 Desember 1979. Yahoo. Epek-epek tangan tengan, lam epek-epek tangan kiwo ingsun binaringan te wujud urip sejati. Soho kuat sejati, soho waras sejati, soho kesempatan sejati, soho binaringan toyo karusan sejati, soho sampurno sejati sakawasi. Tan keno ing tuo, tan keno ing loro, tan keno ing pati, sakawasi dadi wujud nyoto sejati sakawasi. Yahu. Lengan tengen kelantangan lengan kiwo ingsun binaringan te wujud urip sejati, soho waras jati durung mas eh. Soho kuat jati, soho waras jati, soho binaringan te karusan sejati. Pan kena ing tuwo, tan kena ing noro, tan kena ing pati, sak nawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu. Sikut kiwolan sikut tengen ingsun binaringan te wujud urip sejati, soho waras jati, soho kuat sejati, soho bina dengan toyo ratu nekarosan sejati sakrawasi, soho kesempatan sejati, soho sampurno sejati sakrawasi. Tan kena ing tuwo, tan kena ing loro, tan kena ing rusak, tan kena ing pati, sakrawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu. Driji manis tengen lan driji manis kiwo ingsun binaringan toyo urip sejati, soho waras jati, soho kuat sejati, soho binaringan toyo ratu ne karosan sejati. Tan kena ing tuwo, tan kena ing loro, tan kena ing pati, sakrawasi dadi wujud nyoto sejati. Malang, 8 Desember 1979, bersama Gusar.